bengi nyawang iya keng sepisan 15.000 iya 15.000 keng mengko paksa iman jaluk tembang kangen wis DP 50.000 yen memajang DP-ne HP mung karo janur Dereng siki nyong apa nyong nyandak suara dari kaya. Iya, tayang ayo jajal. Kembang. Yuh. Ki ngore kakak. Ngore kak. Kondo. Jangan pakai ponok lah. Apalah. Jangan. Ayo wayangnya metu yuk. Metu yuk. Rungokna panas udan manuto diajeng garamen pun kakang to wong ayu Maniji Kang Mas kados pundi Renio tak bondong, tak bopong, tak gendong pekeh to wong ayu. Ora kelar. YouTuber. Maksud arep tak dol. Emol ora kelar. Panas udan panas Aling-aling capek seneng sih temen karo udut jagung ngerpong lengmu nah kayu kan jagungnya kepenak Kang seger banget maning gue ngerek karo teh manis lah jan kaki pono judulnya Pak Pono iya ketua sing nyah-nyoh najan wadon sarato
Jarene wis. Yo yo.